tung tung gelek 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 kluthuk. Nek sampean dikluthuk ora gelem tadi. Ngenjang men kompak kudune dipasna ya Mas ya. Dipasna. Belajar bareng ngono jenengan ngendangi nyong. Pokoke Denko maring Rika mengko inyong sing ngepasna. Iya. Dening jenengan sing ngepasna kan sing ngendangi Mas Denko. Kula belajar joget kali Mas Denko nggih sing ngepasna Mas Denko. Mengko mbangane bentrok. Dadine sing ngepasna sinten? Nyong kan dalange kudu melu ngepasna. Lah nek ora melu ngepasna ya nyong ya tuna. Heya, heya ho. Pitutur pijak Jawa. Muri uri budaya Jawa. Heya, heya ho. Oh, jebul ana dite 100 e, Tin. Ki? Ya sini. Loh, tenan ora? Lah aku nganti joget kayak ngono lho. Nganti apa? Jogetnya kayak ngono. Lah didom wong loro. Ya kok Mbak Iin tak kene selawe. Kowe kaya ngungkuli lintah darat kowe. Iya. Oh, ngerti. Ya lumayan tak ning selawe Bang ora lho. Ayo wong ling ngerkoso. Kene gorene. Ling ngerkosoe bareng kok ming selawe. Moh, pokoke didomadil. Nyo tak kene ning domadil. Iya. Ya kene gorene. Saka Pak Suryono iki. Sini nah. Iya, ya. Nyo, wi dikeke wi. Wis aja meri ya, aja meri wis ben. Wis dadi penyakit. Ora, tunggu jajan bakso ya. Kok sih kayak dikei. Lah iki kepian disuwek apa piye? Dijujuli kok ya. Jujul 75. Pedus tenan. Mulane kowe iki lemu wong serakah. Kamu ora. Ya, ya nek kowe pengen lemu? Pengen lemu ya monoton kaya aku. Kowe wis selawe. Hah? Kowe selawe. Ya, ya aja. Ayo jare kancane ben lemu ya kancane 75 wis selawe ya. Lumayan. Ya matur sembah nuwun. Yo dibacutke Mak. Iya, ki saiki Mbak Lian. Ya ki saka daerah tlatah kulon saka Kebumen no. Ya. Diaturi jumeneng monggo. Ben alon-alon noto ati. Ayo. Monggo Mbak Lian. Lian Sindu jenenge. Iya. Mula kowe mbiyen tak ganti jenenge. Lah kowe mbiyen ki jaman cilike jenenge Litia lho, no. Sopo? Litia. Litia. Iya, bareng gede aku Semelang. Kok Semelang? Nek gede kan nek ditulis nek lanang kan upama jenenge Gatot ya Ki Gatot. Iya. Nek wedok kan Nyi. Iya. Mula tak ganti aja nganti terus jenenge kuwi ya elek banget e. Jenenge Litia nek ngarepe tambahi Nyi. Ayo dadi surasa dhewe-dhewe. Andel mutar ora. Nggih. Sugeng dalu Mbak Lian. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Waduh. Kudu ajar kowe kudu ajar iki. Sugeng dalu. Kepriwe kabare? Nggih, alhamdulillah apik niki. Iya, wah suarane gedem ya. Gedem napa niku? Gedem gede. Oh, gede. Gede. Nek cara Kabumen apa sih? Gede. Gede. Gede ya gede. Gede. Oh, nek cilik? Ya cilik. Oh iya. Tuli wong Kebumen ki paling jujur. Nggih, Pak. Tulisane napa nggih diwaca napa persis kali sing ditulis. Upamane pitik, tulisane pitik. Heeh. Nggih diwacane pitik. Nek teng mriki wacane napa? Pitik. Napa? Pitik. Pitik. Padahal hurufe P I T I K. Kudune maca tetep pitik. Nggih, nggih pitik. Nek wong Yojo pitik. Nggih. Nah, kuwi sing ora jujur nang kono kuwi. Iya. Tuli wong Kebumen apik-apik jujur-jujur ya. Iya. Nek teng mriki sarwa ngangge O nggih Pak nggih. Sarwa nganggo oh, iya. Upamane tenggene kula jendela, Jendela, meja, meja, sega, sego, kontal, mencelak.
Biar blusukne inyong ya. Tuli inyong ora iso diblusukno, wong inyong gaweane blusukne. Jenengan nggih seneng blusuk-blusuk jebulane nggih. Ya seneng sih kaya kowe. Sing blusuk mau tekan pundi? Sing jeneng blusuk-blusuk tuli nyenengake kaya kowe. Kaya ta nembak manuk, pun blusuk-blusuk, atine bunga kaya kowe. Blusuk-blusuk tuli nyenengake. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Wong dolan wae dising-goleki sing blusuk-blusuk kok. Dolan menyang mall. Mall wonge akeh, mulu blusukan ning gone wong-wong kuwi seneng, atine seneng. Iya, ngono ya. Mbak Lian arep nembang apa? Napa niki nggih? Sing Banyumasan ya? Banyumasan apa Pak Dalang? Karo joget. Ya? Nggih. Iya Pak Inje. Nggih. Ya, tulis sing kendang ana sing iso. Sing kendangi Mas sinten? Mas anu susu anak-anak. Mas Mimi nggih. Mimi nggih. Mimi Denko. Iya. Mula bringose ketel ayo. Sok nganti gabres ora dilangi kan subur. Subur. Iya. Nena, mawi dibawani apa ora, Mbak? Nggih, mangke nek mboten pas kali dipasna nggih Mas Denko. Ya, wol Denko jagoan nek kon ngepaske. Iya. Monggo, Mbak Lian. Yo diaturke, Mbak. Raden Arya warku dara aku ki pokoke anggere mayang ning Jaban Rangka ana sinden apik mesti tak gawa no. Iya, iki biyen mayang ning Grabak. Iya, Mbak Lian ki nyindeni terus wah apik iki. Dijak iki dienggo menaikkan harga. Iya iya. Ngono ya. Dijak ora apa-apa. Iki aku arep nggawa pesinden saka Amerika. Oh, Amerika Serikat. Apa? Amerika Serikat. Amerika Serikat. Heeh. Wis siap lagu Don of Sal. Waduh. Don of Sal niku kepripun? Dondong apa salah? Itu cilik-cilik. Iki arep nggawa saka Batak. Ah wis konangan gawe. Lagune sluku Batak. Batak. Nggone topan kuwi. Niki nggih nyun sewu kula nek matur mboten saged alus-alus kados Mbak pakai niki nggih Pak. Ora apa-apa, aja kaya blekutuk-blekutuk lah pokoke. Pokoke ora ngapak, ora kepenak. Nggih kan, pancen kepenake ngapak. Ya kaya kowe, tulis sing apik kaya kowe. Wis ora gagas mbak-mbake iki blekut. Tuture halus tapi atine pating brosal ora karo-karo. Pating brosal niku kepripun? Kasar. Meletek ngoten. Nek maksudnya niku kasar. Sakit ngoten nang. Lho kok malah sakit? Lah nggih niku pating brosal niku nek cara ngene kula meletek ngoten apa pripun? Atine ala. Atine ora apik. Wajahe pancen ayu-ayu ning atine pada ora apik. Nggih mboten nggih ayu-ayu. Contoh niki lho tatin ki lho. Rupane ayu tapi atine elek. Tuli ana duit 1 dijaluk 75 kaya kowe. Kancane diwenehi 20. Nyata lamun satria jadi pati prakoso abot-abote golek sandang badok. Sandang pangan. Kepripun, Pak? Nek cara Mbak Kebumen sandang badok kaya kowe. Iya. Ora kasar pancen kaya sandang badok. Iya. Nggih, nggih tengene kula nggih nek teng mriki luwe, tengene kula kencot. Kepriwe iki? Nek tengene teng mriki kan luwe. Ngelih. Ngelih, nggih. Tengene kula kencot. Oh, berarti nek ngelih ku kencot to? Kencot
Pacot. Oh iya. Nek udut ngomprong-ngomprong congor. Ngomprong-ngomprong congor ki udut-udutan. Iya ya manyen bener. Mari gilik. Gilik ki dalan gedhe kan. Iya. Mari gilik dalan gedhe. Bedane akeh niku dadi kasanah budayane bangsane awake dhewe sing indah luar biasa. Iya. Surabaya ya beda meneh. Rek. Oh, Surabaya ki nek ngundang kancane iki rek. Oh. Aku tau gaya ning kono tuku rokok terus susuke rek. Disusuki rek akeh banget. Argo ngopo iki aku ngono. Niatku ki aku arep njaluk susuk iki gayane kaya wong basa kono susuke rek. Malah digawe rek 4 kotak kae ngono. Iya. Mangga. Godek wa simbar Jaja. Yen ngandika gereng pindah guntur. Ngandel ora. Tatine wis sumuk to. Ha iya. Kuwi kaper bawan dit 75 mau. Ora tok balekke iin sek selawe tetep kobong. Dasar satria prawira Prawira dimejak. Rama. Yo, gironge. Eling kula eling tunungane senapati. Ayo, sing buri nembangi. Yang menjoget. Itu 5.
kuwi lho, joget iki ngono kuwi ora gak mikul apa. Arepku sinden-sinden iki tak kon joget Banyumasan, Banyuwangen ngono kuwi men iso apik kok. Anggerane ming apa? Yo, mangga. Ayo yuk. Masa perang golek derek sakersane eling-eling bapakne sapa eling bayamane turawak rintang kambangku yanti Priwe? Nggon ngepasnane bareng mandeg angel, Pak. Oh, Mas Denko ki pancen naleman ngono arek. Nggih mboten jane kula nek ngimbangi enom-enom ngoten nggih angel jane. Kepriwe? Ora apa-apa sih, ora apa-apa, Mbak. Pokoke Kreasine pirang-pirang. iya jeneng sing seni kuwi berkembang kok kaya kuwi. Mungkin Denko tau njuk anu ngendangi joget penari liyane dadi nganggo tung-tung glek-glek glek-glek kluthuk. Gara sampean dikluthuk ora gelem dadi Ngenjang men kompak kudune dipasna ya Mas ya. dipasna. Belajar bareng ngono jenengan ngendangi nyong. Pokoke Denko maring Rika mengko inyong sing ngepasna. Iya. Dening jenengan sing ngepasna kan Iya. sing ngendangi Mas Denko. Kula belajar joget kali Mas Denko nggih sing ngepasna Mas Denko. Mengko mbangane bentrok. Dadine sing ngepasna sinten? Nyong kan dalange kudu melu ngepasna. Lah nek ora melu ngepasna ya nyong ya tuna. Tuna ya apa? Iwak. Iya. Ayo monggo. Iya, Mbak. Ayo Mbak Ayu, Mbak Pras. Wow, sing nembang kowe Banyumas asli kok. Ciblek. Lah kayune ciblek. Iki ki sikik bapake iya. Ya. kuredangan golek iseng emanane eling bapakne sapa eling bayamane padang kelang eneng ebol awang-awang ramah wong lanang gedhe koroe ana maning gendinge wong Purbalingga nang wong nanging ora kutake kendali pandirame ura-ura ning ati dadi gembira Apik, Mbak, apik. Pokoke latihan ping pindho ping telu mengko. Nggih ngapunten nggih Pak nggih. Mboten pas ngesuk dibenerna, Bro. Iya, aja kuwatir. Belajar bareng. Sesuk dibenerna, Bro. Aja kuwatir dicocokna ya, Bro. Nyonge melu. Apa kok melu ora? Senengane. Nggih, matur sembah nuwun. Ya. Kritenan Ya, semangate luar biasa kok. Tembang iki jan penak tenan. Wit aku isih cilik, isih bocah. Ngrungokke nek disetel karo wong tuaku mbiyen liwat lumantar tip ya penak dirasake, penak dinikmati jam temonjo. Ayo. Ayo kanca, ngayahi karya ning praja kene.
Kene gugur gunung tandang gawe sayo-sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara cira lupat maju papat-papati ulang-ulangake mesti ing karampunge olopes kontol baris olopes kontol baris olopes kontol baris olopes kontol baris Petro iki gulune mbiyen gawe saka apa ya nyuwara alon yo apik nyuwara cepet yo apik ayo lanjal Semar ki ora adil suaraku cemeng ning suaramu ku nek gelem nyuwara dhuwur yo apik lho rek ayo kanca ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe sayo-sayo rukun bebarengan ro kancane lila lan legawa kanggo mulyaning negara cira lupat maju papat-papati ulang-ulangake mesti enggal kanggone olopes kontol baris olopes kontol baris olopes kontol baris olopes kontol baris suaramu ki jane cemeng ning yo apik makasih sing elek ki jane asline ana sing elek anak Semar blas ra iso nyuwara ki ana ana endi oh kuwi mendono mburimu nembang apa-apa ya ora iso nembang sing modern ya ora jedhak isane ming waton dawuh ayo ya nesu bocahe nyepeleke aku sengit tenan disepeleke iki kowe pamer swara ngono kuwi iki guru paduan suara waduh kampung Karang Kadempel ki sapa sing mulang Panembrama kuwi lho edan malah aku durung tau weruh nek kowe mulang Panembrama e lho iki apa wingi lomba ning kabupaten ora lolos seleksi ora lolos seleksi kok glelenge ora jamak ora coba nek kowe pancen guru lomba paduan suara tembang gugur gunung ki mau go aja tok laleke arep kowe apal gubuk asmara kowe apal lali janjine kowe apal apa jenenge kembang rawe ning gugur gunung ki aja nganti tok laleke iki penting lho Le jroning surasaning tembang gugur gunung kuwi mawa teges kamanunggalan sarta gotong royong kuwi becik yo tembange kaya aku oke nyepelekke ora nang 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 piye wedan dawa tenan suarane ora mung suaraku sing dawa ya ayo semono semono ayo iya kok sik tak adose iya lu tegese iki tembange ayo kanca ngono kok adus karepmu ora sak karepmu ayo kanca piye gulu cendhake suarane tetep arep serak-serak ning jos ayo kanca lho heeh seneng aku seneng ta kowe ayo kanca lho kok wis medun munggah ayo kanca semene ajeg ngono aku wis ora tau ajeg e Tru ngono aku nek ditinggal dela wis ora ajeg ayo kanca semono ayo kanca ha ngayahi karyaning praja kene medun sithik kuwi numpang heeh wis numpang wis malah seneng ora kene aja numpang larasan tegese larase semene kowe nang dhuwure sithik kene gugur gunung tandang gawe yo kene nah pertahankan oke kene gugur gunung tandang gawe nah saya rukun anggo disampar-sampar nang cangkeme saya rukun bebarengan ro kancane lilo asli ikhlas tapi njur tapek lilo lan legawa kanggo mulyaning negara ha mulai hitung sate loro tempe loro cira lupat goblok banget
Ciro lupat maju papat diulang-ulang akan mesti enggal rampunge hologram holopis kontol baris wah gon ki rasa dicengkok ketinggalan ngono holopis kontol baris ora sanggo holopis kontol baris ngono rasa wong ki duwe kreativitas dhewe-dhewe terus iya aja tok larang aku iya ketinggalan Rama aku tak becak ketinggalan Rama iki tegese iramane wis bablas kowe isih nang kono kenop traffic light rasa ja omong nang wae ora holopis kontol baris holopis kontol baris holopis kontol baris holopis kontol baris jlang ose apa ki mau kaya dhewe ki mau ledo surake mau lho kontol baris gamelan digenjlengke jlang terus penabuh kabeh muni ose bose kok keri apik tenan bagone nembang ora nyenengke gugur-gune ki ya terus heeh ayo nembange sing kur-kur wae terus ayo yo kur-kur wae rasa nganggo tembang-tembang sing anu jenenge iki solo ora engko ndak kancane do ora nyambut gawe mergo iki sing iso diitung jumeneng ki pirang-pirang iya engko Prastiwi nek ora kon ngadeg ya Prastiwi mung mangan gaji buta. Ha iya. Mula aja nganti kabeh makan gaji buta. Sing capek iki rejeki iki lumantar tumandang karya. Ha. Nek le nyambut gawe serius le nyambut gawe tememen rejeki bakal sithik ning dagingi, Tru. Iya. Nek le nyambut gawe mung sak penake dhewe. Nek wayange omong mripate merem. Nek wayange muni gamelane mripate lagi melek titenono asli ora dagingi wis ora ndayani ditabung ora bakal iso mlumpuk ora berbunga ya ngono ya Kong ayo yo nembang neh sing kepenak aku kok kepengin sarung jagung truk ampune nggon aku nggo telu oh suwek siji ngene lho tak omongi lho nak piye sarung jagung iki tembang ora kok garing pengen nganggo sarung iki ora sarung jagung abote kapotan tresna tak rewangi korban jiwa raga wah dhuwur terus to Tru sarung jagung kuwi nadane pancen dhuwur ya nyok oh iya leng celeng malah nguneke celeng kakang ya kowe ngunek aku munyok nek swara dhuwur ki kok kentakan swara lho, Tru. Sing rendah-rendah wae. Ora pancen sarung jagung abote kebaca tresna tak rewangi korban jiwa raga mlaku adoh tan gresula watone sesandingan agawe sang samrasaku nadyan munggah gunung ora wegah son kontrol tok kapake demeken pupuk ngono men muni. Ha nggon kabele. Amone tansah sumanding mung tansah eling sarung jagung. Sarung jagung sing kene abote muni. Kabaca tresna yen tanpa rasa dina kaya setahun sarung jagung. Abot rasaku apik tenan wis malah sado nembang Petro ta wae sing nembang men dijen kok nek ngono kuwi gunane apa nggawa pengrawat apa nggawa iki lho sing do nambung sing pengrawit kok pengrawat gunane apa nggawa pengrawit percaya nek kowe iki wasis percaya nek aku pinter ning kanca-kanca iki digunakake kanca-kanca iki buka notasi sarung jagung wis nganggo HP waduh buka Mbah Google wih lah cah iki modern tenan cah terus ditulis sarung jagung notasi terus dipenyet cari
Kowe engko metu jedul. Oh, sing metu tikus. Angka goblok. Iya, ming dingonone kok nesu lho ora. Metu angkane jedul. Cemlong nem ro obat mo nem bebat mo nem ro. Oh dek ora hafal kok. Yo, tembangke dhewe gunane apa nggawa sinden barang iki mendokon sedakep. Tiwas dicandani lebleb. Ha iya. Didandani cara wayang golek kok ming merem. Ya ora apa-apa ya ora ketok ayu-ayu to. Tiga iki. Sesuk tuku prada. Sing diprada raine. Ayo. Wong apik lho gong neno sinden iki jan luar biasa iki. Ayo iki bar tak kei tuku seragam. Oh. Sing nukoke kowe. Takonono. Aku iki pemimpin sing blobol-lomo. Aja kok seragam. Kuwi nek ora percaya tilik ana terus. Jeroane seragam. Ajar ora. Nek pancen iya, kira-kira apa? Iki bengi iki nganggo ping kabeh. Ping kabeh lah. Ya ming gambare beda-beda. Ana sing Mickey Mouse, ana sing kupu, ana sing suwek. Iya, mangga diaturake buka bonang Mas, mangga. Sing nembang sik ora ceniningan. Ya sing nembang. Sing nembang sapa? Aku tak nyoba sarung jagung Tatin. Oh iya. Rasah ngadeg Tin, wis nang kono wae. Ketok lemes banget kowe wis angko mbane tiba aku wis semelang. Kowe iki nek tiba dadak golek tosa e. Namung wong 5 ora kuat. Ha iya. Soale anggere diangkat ana sing kari nang lemah siji. Ayo mangga. Aja to singkur aja to disingkirke. Nyatane ya kepenak to. Sarung jagung neno tak rewangi. Piye mat-matan tenan. Lho to, Gong. Cangkem kekamban ki nek ngorok nganti kaya munyuk ya, Tru. Kaya angler banget bocah iki ora. Apa mambengi ra turu apa? Mambengi ra malam Selasa to ketoke jatah rondo. Jatah rondo? Heeh. Kok nggon aku kemalingan? Ya berarti dhewe pamit rondo ning jane nyolong. Ini ora digetak tuman bae. Wah, wis jan sengit aku. Lho. Sengit ngopo? Wis ora padha karo bayang aku. Ora padha karo bayang kamu piye? Tak kira sarung jagung. Lho dudak. Nyeng. Sing gumyang ngono lho jebul. Lho dudak. Temlong melongling klik kling gelong kling kaya mlakune wong pincang matamu kuwi. Iki senengane nek omong ngene kakangne kok. Tenane ring klong sarung ambuyuyut nang mripat. Oh. Nembang ki sing kira-kira nganu lho apa sing semangat. Ah iya. Saiki ndi kowe arep nembang apa? Sipelok barang warta inger. Sirahe udu. Gendere dinger apa? Belok bem ya kena, slindro ya ora apa-apa. Aku nek nembange jan aku nek nembang gamelan iki aku dudu fakku itu. Apa? Dudu fakku. Dudu fakmu. Dudu. Aku iki kula nganggo nganu jeneng iki. Ya masa dipejet muni kae. Oke sing dipejet muni iki oke. Lho, wonge dipejet muni. Sok ngampleng barang. Apa, Tru?
Aku lho sing ku lho ana apa jenenge dawa oke kaya gampange lho. Nek gambar ora dicuthuk. Ah iya. Nek ku meh dipejan nggo driji nut ngono ku. Terus apa suara-suarane yang ngono ku. Ora wae net nak. Anu sembor. Oh sembor. Keyboard. Aku bar tuku weh. Tak pajang nang ruang tamu apa? Oh. Yamaha merek iki. Weh lah ya apik. Meng 4 gigi. Lho. Keyboard apa motor? Motor. Iki ki mau ngomongke keyboard kok dadi motor ngopo? Aku tuku motor sik arep tak tuku keyboard. Oh. Cah cukup ya. Ah iya. Tuku keyboard sing apik kira-kira engko nek rusak tak buang. Weh. Tuku meneh. Rusak meneh kakeke garing. Wah, garing ora iso ngibetar nggo ngopo? Nggo nglantik tangane lecek kuwi lho. Ya truk golek kanca liyane ya. Ket mau kok nglarake ati. Ayo kowe karo kakangmu senengane ngono kuwi kok. Kowe iki gek nembang ora usah dadak nyerempet karo kakangne gek nembang apa sing atok tembake pelok barang apa pelok bem apa slendro. Diatonis. Weh, la edan Bagong. Sora diatonis pun awite do sora kira-kira sakura. Ya pentatonis. Wah jan iki rumah sak arep nembang kok mumetke wong lho. Slendro apa pelok? Pelok. Ya. Pelok apa slendro? Slendro. Nah, kaya cah cilik to. Becak apa mlaku? Mlaku apa becak? Becak. Nah, jenenge ora jati dirine ora anuwi ngono kuwi. Nek mlaku ya mlaku, nek becak ya becak. Becak apa mlaku? Becak. Mlaku apa becak? Becak. Ah ngono. Aja mau becak sengit. Lah ngopo? Aku bar becak mau saka Tugu Ngidul. Tekan stasiun. Mbok. Meh gelut karo aku. Mergane aku takon, "Lajeng becak tekan Tugu pinten?" 15.000. Nek cah cilik pinten? Gratis. Anakku tak tunggake aku mlayu. Tukang becake nesu. Bareng medun ki pun nggih, lho bayar apa jare cah cilik gratis aku. Iya. Ngece iki asline. Ya Gong, nembang apa? Pelok bemah. Ya men pitoro kancane. Ya. Tembang sing kepenak-kepenak ya, Tru. Ya. Ayo, kosek. Mikir e. Ki Pentium 1. Wah, ya wis lawas banget ki Pentium 1 wis ora iso nganu wis. Pentium 1 wis ora iso nggo mikir kuwi. Saiki susum ora Pentium kok saiki apa? Mbok. Engko ya ora iso ngarani kok. Ha, ditintingke. Ya, sing sigra-sigra aku mau nek sing aleman-aleman. Ya. Monggo sami nguri-uri budaya Jawi.